Shalom, pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti. Kepareng nepangaken kula Diaken Yohanes Triyono saking GKJ Ampel Klasis Boyolali. Kepareng ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo sekawan Juni 2025 Minggu Paskah kaping 7 ingkang sampun dipun anggit panjenenganipun Ibu Pendeta Wuryajeng Septianingrum kanthi jejer sapa aranku. Pamaos ing kitab suci saking Injil Lukas 9 ayatipun 2. Yesus nuli ndangu marang para sekabat. Lah yen kowe, aku iki kok arani sapa? Atur wangsulane Petrus, Mesias ingkang saking Allah. Paraban ingkang kita tampi nelakaken raketing sesambetan kita kalian tiyang sanes. Tuladanipun paraban Dik utawi Mbak. Menika nelakaken wontenipun sesambetan pasederekan utawi ngajeni ingkang dipun ajak wawan rembag. Paraban sayang menika nelakaken sesambetan ingkang langkung raket malih kados dene tiyang sesemahan utawi pepacangan. Karaos nyeleneh menawi tiyang ingkang dereng wanuh utawi nembe tepang paring paraban sayang dhateng kita. Mekaten ugi paraban ingkang awon inggih nggambaraken wontenipun sesambetan ingkang awon ugi ing antawising tiyang menika. Nalika Gusti Yesus ndangu para sekabat bab pamanggihipun tiyang kathah ngengingi sinten panjenenganipun. Para sekabat matur menawi wonten ingkang mastani Gusti Yesus minangka Yohanes Pembaptis, Elia utawi salah satunggaling nabi ingkang wungu malih. Tiang-tiang menika nggadahi pamanggih kados mekaten awit boten nggadahi sesambetan ingkang raket kalian Gusti Yesus. Ananging Petrus salah satunggaling sekabat ingkang raket kalian Gusti Yesus kanthi teges nelakaken Mesias ingkang saking Allah. Menika kapethik wonten ing ayat 2. Petrus saged matur kados mekaten awit wanuh pramila saestu mangertos sinten Gusti Yesus menika. Ananging pranyata wanuh lan raket kalian Gusti kemawon dereng cekap. Para sekabat kalebet kita sedaya ingkang nderek Gusti kedahipun inggih sagah nglampahi patrap gesang ingkang sinandang dening Gusti Yesus. Sangsara katampik lan sakpiturutipun. Bukti bilih kita saestu wanuh kalian Gusti menika nalika kita sagah nderek Gusti lan ugi nulodo gesangipun Gusti Yesus. Mila sumangga kita pitaken dhateng diri kita sinten to Gusti Yesus tumrap kita. Sami kalian para nabi utawi sang juru wilujeng ingkang kita pitadosi sawetahing gesang. Kasumanggaken anggenipun atur wangsulan. Gusti Yesus berkahi. Matur nuwun.